Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Antum berkat iki acara apa ini? Wiwit pari. Oh, wiwit pari gitu pemirsa. Adil ya, Diri. Pengkol piye? Ngene iki dicem piye? Ngopi ora jajahe. Iki adil. Jajahe yang kudu ngene-ngene iki tok. Sepil Mbak Ti, jajane nek opo Mbak Ti? Jaga gedang. Plastik kekelan ya boleh. Pasti ya opo iki gombal iki Jaga gombal. gedang sih. Gombal pojokan lho. Ngono mesti ya ndi Adi. Iki sing loro ngene sapa? Gone Baik lho. Kresek Adi. wis lho. Wong desa iki pemirsa. Karena kresek ya. Iya jajak. Gombal pojokan lho opo. Iki Gombal diguna. Berko sawah iki mau di. Pengkol anu kresek ya. Katen segam. Tapi ngono. Sing anu ki coding dok mampean Iva. Iki lho. Antum berkat. Kok jelek nyunjungnya aku. Aku jelek iki nyelaku iki wis aku telo. Iki. Pak Cinta Pak Cinta. Alhamdulillah sore-sore kok oleh berkat iki. Itu udah pakai jajan ini. Adil. Tak kayak sate. Adil di. Jajane tak Wes, kita kue wes. Tidak ke desa. Jajane aku kuat be anu. Jajane desa orang baik. Jajane di. Ini. Desa di kaukan ini wes. Jadi apa ke? Ya. Kira desa. Jadi aku yang gulu yo. Ayo-ayoan karo yungane dhewe. Bener desa ndi Enak berkat ya keroyokan. Royokan iki pemirsa. Royokan lah ini. Mungkin tak kurangnya. Sekolah tapi kayak kita nak apa ini? Yang aku dulu. Sekone kayak di kau Itu tak panen nih. Balik neh pemirsa. Antume kleru kurang sitok. Ya aku. Ya aku. Desa jalan ya aku. Minum. Ya aku. Jajan ya. Oke, miku gembel anu nyukane. Nek direane digendong pemirsa karo bakso. Aja tadi dia. Dek Ria melok bakso ke. Oh, melok golek berkat e. Ria. Iki pemirsa. Ternyata kurang sitok pemirsa anak antum. Ya di mana kabeh? Desa-desa kan Iki lho sewu ta. Iki Pak Di. Aku jatah. Keren yang kene nek antum dekat sing ngono ki pemirsa. Oyok kono, oyok kene. Mbak Siti wis oleh berkat Mbak Ti. Ki mau kok sawah yo, Mbak Ti? Kok sawah to iki? Iya, kok sawah. Mau kok sawah. Sawah tindum nama. Sawah tindum ning omah. Oh, Pak Dene jenglek lho. Jenglek. Lho Vip, lebokno Vip. Apa Vip? Gono Vip. Bar dindum pemirsa iki berkate mau. Cuacanya hari ini anu mendung ya, arep udan nih. Duduke potong. Wah lagi esek gak payu nek udan-udan iki pemirsa.
Mbak Rika turu. Lho apa berantem berkat kok malah. Siapa masih meninggal sih? Si Pak anak Pak Suparno nomor 2. Mbak Tiar meninggi. Oh iya ya. Cuacanya mendung ya, arep udan Mas. Cuaca sore ini menunjukkan pukul 4:30 pemirsa, 4:32. Di Mas No berkonti Mas No kok mblojo di. Oh sing oleh berkat mengko sampean to Mas No. Ingetan pemirsa. Iki malah sing gawe berita cah cilik-cilik iki malah salah hoak iki engko. Tenan apa ora? Iya. Kamu dibilangi sama mama. Oh. Tapi orang bohong. Wis lah. Bohong ya berarti hoak. Hoak kuwi. Jo. Untuk tentang. Bicara mana Pak? Sip. Ini mondok kok mulai Sip. Udan. Kasida ya wis no bernama. Bubar ning omah ae gino. Nah, ini ndak gelem lagi berumah. Pokoknya aku kulah Ayo padha ae. Ini bujut to. sing tak acake buber kang ngaji negara. Sapa? Ya iki lho wis mulai udan pemirsa iki wis. Sokris wacane malah udan iki. Kembali lagi. Gana es loro ning. Ning ngene wong njaluk es ning. Iki Dek Riane wis ibuke anu pemirsa lagi bubuk. Yo, es apa lek? Es teh. Enak wong njaluk es teh mae 2. Neng. Alhamdulillah hutan-hutan masih ada yang Beli es. beli es. Sekarang ada. Ibu dia ada es Pak. Iya nih. Mana tuh? Ini lagi es kristal. Di tak apa bang? Dia melek tuh. Wis arep ngobong sampah sik pemirsa iki arep udan. Diobong sik sampah. Pemirsa iki lanjut meneh bar nyumet. Anu ora udan Dik, wis grimis sih berarti. Tak kan udan kok sok. Lah wong udan yo. Yo karek sini dhuwur le Mbak Ti, Mbak Ti. Garing tandurku kalau. Lah terong goreng Mbak Ti kondin neh wi. Lagi makan. Aku nang desa ngene iki trene. Trek ning desa ini pemirsa. Terong ya karek ngolah. Dikek ini iki ora tuku Dik meng. Bar ngetera beras Mbah Dasri kok diceluk kayak terong. Lah kan lo tak sumet Dik meng. Lah ora disemet ya bek lah sih. Oh iya. Badan Lagi piye ceritane Dik oleh berkat meng Mas? Kok Oh Suparno kok nyangke nganduk gedingi. Ya Pak Suparno. Tutup kita wame. Tunggu tutup awak. ya nih ukap ya. Kaya wong Udah mabuk tak copok rasane. Perah-perahnya. kaya wong Bangladesh nganduk. Biasa. Pasti semua. Yo urung Mana lupamu. piye neh. Jadi mendung belum tentu hujan pemirsa. Dik wis grimis ora sida kok. Kamu bercanda. Maksudku garing apa banyu ini lho. Ini kali yo milih. Beli tante sih. Kurang dawa kok. Selangku anu gue. Ini dikene ning. Apa? Selangku
Aku tak serang tahun kalau orang Jawa mesti kali. Kalau ndi ya Mas? No? Kasih lu tak bonus tak besar itu. Aku ini mama orang Jawa sang itu rektor. Mamanku ya. Jawa tak Jawa. Kene masjid wis. Kada jaman kok ora wajib men ya, amene wis resik masjid. Hah? Marbot masjid. Marbot iku Resik pemirsa, ketok ora pemirsa kan lho. Marbot masjid guys. Kayak morotuane Masno, ibuke Mbak Siti wis bapake Mbak Siti pemirsa. Resik-resikne masjid ki lho ketok. Marbot masjid guys. Marbot masjid iku apa Mbak Ti? Ya tukang bersih masjid. Maksudnya ya awake iki diniati lillahi taala tapi karo negara iki saiki diurusi. Tapi nek awake asline ya diniati lillahi taala. Wis sing karo sing maha kuwasa kok cek dikeki pahala ning alam dunia bareng cek digaji karo negara. Berarti yo digaji Mbak Ti nyapu. Ya kadang setahun itu pisah. Tapi kaya awake dhewe niku lho apik yo bantu yo Mbak Ti Tapi yo. kan cara awake iki diniati lillahi taala. Ini ngono-ngono kan yo jika iki berarti ngono bayaran ning alam dunia. Hah? Ono bantu apa? Ora apa-apa, aku iki pengen nyaponi nek ketok rusuh ngono iki. Jadi pergaweane kan bendina ngono bunda terusan kok karenan pamonge di kan di nek kerja masjid marbote loro-loro. Marbot iku nganu pemirsa, tukang bagiane nyapu masjid tapi yo oleh Aku yo andan yo oleh apa Mbak Ti? Oleh bayar ya? yo ora bayar tapi kadang yo 6 wulan, kadang yo setahun metu pisan ora mesti. Oh, oleh pemirsa tapi Sing penting lak diniati ki awake dhewe lillahi taala. ya, tapi niate wong-wong yo niat tapi kok alhamdulillah yo oleh kok negara ngono. Cek dikan Cek negara ngene pemirsa yo padha enek ora liwat masjid. Enek Mbak Ti? Rasa Kabupaten Bojonegoro ki enak tapi ngono ki programe bupati dek biyen kok. Oh, iki programnya bupati pemirsa angger masjid kuwi. Ono Prabot. Ngono lek ni. Oh, kok jenenge Prabot Mbak Ti yo? Lagi marbot. Oh, marbot masjid. Marbot masjid. Marbot masjid Tukang pemirsa. andan ya tukang resik-resik ya tukang Beli apa lah? dan barang rusak itu gak iso ngomong gak tuwek. Yang mana ada? Mulai urus masjid ya. Yo istilahnya pokoknya pengurus masjid lah. Karena takmir urus Tak mere dhewe. Mana saja? Selanjutnya saya juga. Terus pemirsa cukup sakmene video ini ya wis sore tak adus. Saya habis. Ya udah urung adus iki makane urung Mbak adus. Lujer siaran Mbak Lujer dan lagi bundiran. Yus pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.